Dhewe. Kang samya trapsila Leng-leng ramyaning kang sinong wati sinong wati jagatari amen. Lumembak ombak ing segara angop kae ana bale lumut anggrek gremeng awata denceng dencengan Yang Sukmana adi luwih payungana mrenget penyiaran ingsun kula mangke to mangke bapa. Bapa Padurna nuwun. Sarawipun paduka mapan wonten isi tinggil negari Ngastina menika kula putra paduka pun Duryudana ngasturaken paskan panakrami sakrawuhipun jenengan paduka bapa Padurna. Ah, lole lole. Sama lolo sama lantre pit gantil putih majoklo awelah awelah awelah. Alas-alas dadi krumpul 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 dadi wana andeng-andeng ana mripat lek dicuplak dadi mala ning lek dipanteng ora kuat. Ah, nuwun inggih. Ger. Sinuwun anak Prabu Duryudana sih panakraminipun anak Prabu dumateng kula pun pendhita ing Saka Panca ya Saka Lima. Sampun katampi kanthi sukarna ing galih kapeting punaja mugi andatana cahya murcahya tumrapipun jengandika kawula. Wangsuling pangandika puja atus kawula ngatur wonten ngarsanipun jengandika jeng sinuwun anak Prabu wantu-wantu. Inggih. Bapa Benawan Durna gurawalan anggen kula nampi. Tumuli paduka lenggah ingkang prayogi mapan wonten setinggil mriki. Wah nggih. Pun kula pun lenggah sak sekecah-sekecane. Kula niki lek mapan wonten mriki pun mboten mawi wigah-wigih pun apal panggenan kula niki wonten pundi. Soale kursi kula niku kula tengeri ngoten. Kula tulisi Druna. Dados sampai kleru kursi kula digeser kula ngertos. Kok mesti Kakang Kumbayana senengane lah. Lah ya piye to? Saben sowan ana ngarsaning ingkang sinuwun menika papan palenggahan kula ya wis ning kene iki dicune. Ya iya. Wis. Pancene ya lenggahe ning kono ya ning kono ning wong kursi wae kok ditengeri. Ya engko lek dilungguhi wong nak mundak. Iya. Pancen ya wis jatahe kok ya. Inggih ngaturaken kula panuwun dipun sekecakaken. Paman inggih wonten dawuh. Sinuwun jeng Patukendra nimbali dumateng kula wonten dawuh. Punapi boyo kagiat pakene romane rasun biji mangarep. Inggih kagiat sanget. Jenengan niku lek dawuh ya dadak. Lho niki jan gumun. Kula niki dangu sangsaya danu kalian panjenengan yang gumun. Lek dawuh sarwa dadak tur lek napa niku? Nah, lek jenengan dawuh saiki ngoten kudu budal nggih. Kula kedah bidal. Kula nggih manuk wong kula niki namung warang kanan nata. Ngoten. Paribadan sak klemah dawuh paduka teng pundi kemawon kula badhe nindakaken karya. Lah ngoten. Tur jenengan niku lek dawuh niku ya mboten mawi etung lan petung. Ngono. Jenengan lek dawuh ya pokoke budal ngoten. Kula niki nggih budal ngoten. Bot-bote wong tuwa ngeten iki nggih pinangka warang kananing nata menawi wonten anak-anak kula lah ngaten-ngaten niku para sata Kurawa kalebu panjenengan. Menawi wonten sabiyantu ingkang kedah kula lampahi kula nggih sagah. Wong kula menika nggih namung abdi ngoten. Panjenengan dawuh ngaten kula nggih tetep. Nah. Kula niki nggih kagiat semanger kula. Ngoten ning kula niki nggih kados dene katiban daru awit napa. Sowan kula dhateng mriki pancen nggih sampun dipun kersakaken dening paduka awit saking menika kula ngaturaken salam taklim dumateng paduka sinuwun Jeng Patukendra. Ya paman, salam taklim wis tak wengku pribadi ora liwat. Uga padyastudiku tumrap marang paman Harya Sukuni. Inggih katampi anggen kula dumateng tangan kalih. Mugi andados nabawa leksananing kula. Sinuwun sumangga inggih. Ya, lenggah Kang Prayika sampun. Kula nggih kados Kakang Kumbayana menika sampun apal kula niki lenggah kan wonten pundi. Pun apal, kula pun apal. Kartomarma inggih wonten dawuh. Becik sowanmu ana ngarsane cun ana ing sindhil negari Ngastina inggih. Koko Prabu dawuhipun paduka menika sampun terwaca awit kula parikedah sowan ngarsanipun dumateng paduka Koko Prabu. Awit saking menika raharja sowan kula dumateng ngarsanipun Koko Prabu amung kula ngaturaken sungkeming pangabekti mugi kunjuk sandhapipun paduka Koko Prabu. Ya, iya. Ya tak tampa ora liwat pangestu tanpa nono iki. Gurawalan anggen kula nampi andados norah daging Kang Yuwana saengga ami cahya murcahya. Lungguh Kang Prayoga ya Kartomarma iki. Sampun mboten kurang sekeca. Sak mangke wangsul dumateng Bapak Benawan Durna. Wah, lole. Wonten dawuh. Sinuwun tumuli paduka paring dawuh sajakipun anggenipun nimbali para nayakaning praja minggahipun dhumateng para pendhita kadang sentana kadang werda lan ugi para sentananing ratu menika wonten wigatos ingkang pundi mekaten. Sejatosipun menika kula ugi runtik penggalih kula awit napa panjenengan ngertosi pambak menawi negari Ngastina menika taman pagebluk Mayangkara. Ruhara wonten pundi-pundi wonten udan salah mangsa paribasane. Awit saking menika kula pinangka jejering ratu, jejering narundra ingkang parikedah sagah ngayomi para kawula. Kula nyuwun pitedah dumateng paduka awit napa supados sedaya para warga, sedaya para kawula menika teman ayem lan tentrem, sedaya menika tansah tebih saking niskala, tebih saking ruhara, tebih saking pagebluk ingkang mangkara-kara. Wah, lole, lole, sama lolo sama rantri mprit gantil mutih majok lo hawlah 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 inggih. Sinuwun, iki wonten dawuh. Kula menika nate matur dumateng paduka. Wong urip menika namung nglampahi ngoten mawon niku nateksih dipun lakokne. Lah ngaten. Kahanan menapa kemawon ingkang dumadi menika namung wonten panguwasaning Gusti ingkang linangkung. Lah ngaten. Wonten bungah, wonten susah. Ngaten. Wonten waras, wonten gerah. Ngaten. Dados sedaya menika namung nindakaken dharma lan karmaning gesang. Ngaten. Titah sawantah wonten ngalam padang pinaka seksining panguwasaning Gusti ingkang murbeng dumadi nut lumakuning kersanipun Gusti. Dados nggih dipun tampi kanthi sukarila ing penggalih kula pitados tiyang susah menika mboten selaminipun, tiyang bungah menika mboten selaminipun. Jagat menika naminipun nyakra manggilingan. Inggih ngestuaken dawuh. Nanging menawi kula nyumuri para kawula sambating para kawula kahanan kemawon nangis rasaring atiku. Kula parikedah gumregah, parikedah pados suwijining sarana kangge nyirep kang punang dahuru. Nggih. Sedaya menika dipun tampi kanthi suka rila ing penggalih sinambi nuwun dumateng purbaning Gusti ingkang kawasa. Lampan menika adilipun dipun lakoni ngaten. Inggih, ngaturaken agung panuwun duh Bapak Bandurna. Kejawi saking menika kula menika nembe nyupena nampi wangsiting dewa menawi wonten sarana kanggo anyirep kang punang dahuru lan pagebluk menika dewa badhe nurunaken nugraha. Wah, lole, lole sapa lala sapa lantre. Kula kemawon tekse badhe sumela atur lah paduka menika sampun pikantuk wangsul. Lah menika jan ngeten. Maksudipun ngeten. Tegesipun paduka menika nalindra ingkang caket karo panguwasaning Gusti ingkang likur nyatanipun menika nyupena mawon nggih sampun pikantuk wangsit nugraha. Ngaten. Sampun dipun paringi pitedah dening alam, sampun dipun paringi tedah dening panguwasaning Gusti ingkang murbeng dumadi. Nyatanipun menawi dewa badhe nurunaken nugraha paduka ugi sampun pirsa. Liripun kados pundi? Napa leres wujudipun nugraha menika badhe nyirep kang punang daru? Wah, menika pancen leser, leres ngaten. Pancen wonten lara, wonten tamba, wonten pagebluk menika wonten sarana. Parandene dinten sakmangke pagebluk mangkara-kara wonten negari pundi kemawon, mboten wonten ngemukaken wonten negari Ngastina. Negari lintunipun ugi ketaman pagebluk Mayangkara menika awit sedaya menika sampun kasempyok ing samudayanipun. Ngaten. Panjenenganipun nggih sami kalian wangsul ingkang kula tampi. Negari pundi kemawon ingkang saged kacondhokan wujudipun wahyu, wujudipun nugraha menika saged kangge anyirep kang punang dahuru. Inggih. Menawi katon dinten sakmangke kula nyuwun pitedahipun paduka. Liripun kados pundi? Kados pundi sarananipun supados wahyu menika cumandhak wonten ing negari Ngastina. Lah niki. Sedaya menika gumantung dumateng pribadinipun suwang-suwang, ngoten. Mboten kok jalmanipun ingkang nyuwun menika mboten, ning wahyu lan nugraha menika milih jalma, ngoten. Sinten ingkang tansah becik penggalihe, sinten ingkang tansah becik pikire, sinten ingkang tansah becik ucape, sinten ingkang tansah becik atine, lah niku ingkang mantes nampa nugrahaning wahyu. Paribasan lati pakarti kudu nyawiji. Lati niku lambe, pakarti niku tumindak. Yen to lambene iya, tumindake ya iya. Len to lambene ora, tumindake ya ora. Niku tegesipun lati pakarti nyawiji. Sumende dumateng panguwasaning Gusti narima menapa ingkang dipun perintahaken dening purbaning Gusti ingkang Kuwasa, mboten wonten raos panggresah panggresula, tertamtu tansah syukur lan ikhlas nampi kahanan menawa kemawon ingkang dipun tumamaken dumateng pribadinipun sowang-sowang. Lah nika dados mekaten nggih, mboten menungsane sing nyuwun nanging wahyune milih jalma. Ning menawi wonten tiyang ingkang mertapa lajeng kajonokan wahyu, tegesipun menika sampun jodoh. Ngaten. Jodoh lan bejo menika sumanding. Ngaten. Tegesipun mangko sampun trup kalian kersanipun Gusti menawi wonten marak brata lajeng pikantuk nugraha menika pancen sampun jatahipun. Ngaten. Ngilmu ingkang boten saged dipun sinaoni menika naminipun ngilmu bejo. Kawasisan kapinteran menika panjenengan ngudi wonten kemawon pundi kemawon saged, namung menawi ngilmu bejo menika tertamtu mboten saged. Monggo. Menawi padha menika saged nglampahi tumindak ingkang kados maneh kula tertamtu yakin hakul yakin menawi wahyu menika saged tumandhak wonten negari Ngastina sak wewengkonipun teman dadi ailem lan tentrem. Mongko kantining tumuwuh salamimun nawaseling eling lukitaning alam nembe dumugi semanten genyo imbal pangandika Sinun Prabu Duryudana wiwah pendhita ing Sukalima Dyah Iwang Durna kasaru praptanipun wujuding begawan minggah dhateng setinggil binaturata repepeh pindha sata manggih krama. Kalang yana klarwanda montara Amit kaliman pasang tabe dinebena ngila-ila dina sikune dinanding dewa. Wah. Kula nuwun sinuwun kula ingkang sowan. Inggih monggo, monggo. Teksih wanuh lan sumerap dinten menika kepareng Matur paduka menika sinten lajeng kagungan kersa menapa menika rawuh wonten negari Ngastina. Nggih. Nggih nuwun sewu saderengipun. Menawi kula menika nyaruwus parpatan agung menika awit menawi paduka ndangu dumateng kula wingking kula menika peparab Begawan Dewantaka. Kula menika saking pertapan awu-awu langit, payung langit kemul mega. Sakmenika kula lagi tapa ngrame midri jagat nglanglang bawana awit jagat menika sami ketaman pagebluk mayangkara. Mekaten inggih Begawan Dewantaka inggih. Lajeng kersanipun ngaten. Sesampunipun kula menika nganglang jagat ngideri bawana, kula menika nyumurupi cahya ingkang mencorong wonten ing negari Ngastina. Sesarengan kula menika nawur kalian para kawula midhangetaken sesambate para kawula piye jebul pagebluk menika estu nyempyok dumateng para kawula. Dados kanthi adhedhasar menika kula mesakaken dumateng paduka miwah nayakaning praja mandhapipun dumateng para kawula. Menawi dipun keparengaken menika kula badhe tawa anyirep kang punang dahuru menika. Wiladalah tiwas kebeneran. Menawi paduka peparab Begawan Dewantaka menika badhe anyirep kang punang dahuru. Dados menika wijiling pakurmatan estu tumrap negari Ngastina. Kula sumangga sumanggaaken dumateng paduka Bapa Begawan. Nggih. Matur nuwun menawi sampun dipun keparengaken kula badhe matur. Nggih monggo. Sejatosipun wontenipun pagebluk mayangkara ingkang sinandhang wonten negari Ngastina menika mboten uwal saking trekahipun priyantun kalih ngaten. Ingkang setunggal menika Semar, ingkang aka kalih menika para Pandhawa ngoten. Dados menawi Semar kalian para Pandhawa menika mboten dipun sirnakaken, tegesipun menika kangge tumbal wonten negari Ngastina. Tertamtu negari Ngastina mboten saged nemahi wujudipun waluya jati-jati temah nirmala. Amargi ingkang angreridu ingkang reruwet wontenipun pagebluk menika nggih Semar menika. Lah sakmangke kathah ingkang sami ngucap wontenipun dewa badhe nulungaken nugraha, mboten mungkin menawi dipun cumandhaken wonten negari Astina. Mengke paling-paling nggih wonten negari Ngamarta. Para Pandhawa merga niku wonten pamonge sing jenenge Semar. Waduh mekaten. Jenengan rekodaya kados menapa nek loro niku mboten dipun sirnaken, jenengan nggih mboten jenak anggenipun dadi ratu. Ngaten. Wah. Dawuh paduka menika kok nyata-nyata estu. Rumaos kula menika dados ratu menika tansah gawang-gawang angen-angen dumateng adi-adi kula Pandhawa. Najan to menika adi kula wonten salebeting manah kula menika uga klebet dados mungsuh kula. Lah nak napa ta? Nggih. Nanging mboten gampil menawi midana Semar lan ugi mboyong Semar dhateng negari Ngastina. Tumuli damel tumbal wonten negari Ngastina kanggo nyirep kang ponang dahuru menika mboten gampil. Menika sucining pakaryan ingkang awrat sanget. Lah, niku lak tumrap panjenengan. Ngaten. Tumraping Begawan Dewantaka napa to sing mboten saged? Mong mateni Semar kali Pandhawa menika paribatan suwe mijet woing ranti. Menika gampil tur sanget. Wah, pekaten. Inggih. Dados paduka menika sagah nyirnakaken Semar kaliyan Pandhawa. Sagah. Menapa paduka nyuwun pitungkas lan pitukon pintonga lintunipun kangge nyirnakaken Semar kaliyan Pandhawa. Mboten. Pun kula menika lair batos badhe sabiyantu kaliyan para Kurawa mligimipun paduka sagotrah wonten negari Ngastina. Wah, tiwas kebeneran. Menawi ngaten sakmangke kula lilani paduka menika mboyong Semar dhateng negari Ngastina kinarya tumbal ugi nyirnakaken para Pandhawa. Menawi estu-estu paduka sagah lan saged paduka bawa Begawan Dewantaka badhe kula sengkakaken aluhur pinaka paran para wonten ing negari Ngastina. Nggih. Menawi katen sampun pikantuk palilah paduka Sinuhun Prabu Duryudana, kula tak nyuwun pamit. Kula badhe dhateng negari Ngamarta lan Klampis Iring Merjaya Semar kaliyan para Pandhawa. Kula aturaken dumateng paduka pinangka tumbal supados wahyu mangke saged sumandhak wonten mriki pagelbuk enggal saged kasirep. Inggih, sumangga para karsa.